lujeng Paskah kita lumebet wontening pengetan Paskah Minggu Paskah en 6 kanthi ira-iraahan roh suci makuwon wontening manah kita lan maringi pagesangan sad deringngi pun kita maus pangantikanipun Gusti, Sumogo langkung rumiyin kita sesareangan ndetunggu Duh roh suci roh Panglipur Kawlo Sam tidem badhe mirengaken wedaring Sabdo panganiko padgo Sumogo Gusti Yesus Kristus Gusti Kersomaringi pangatakatat panglipur pameleh wonten ing gesang kawula satemah kawula sinau nindakaken ingkang dangan manut ing pangreh lan pangandika paduka nyuwun pangapuntening dosa kathah kalepatan tindak tanduk pirembegen pikiran kawula kang mboendangan wonten penggalihipun Gusti Yesus Kristus nyuwun pangapuntening Duso Do Gusti Sumogo Kawlo badhe mirengaken wonten asma Pago Gusti Yesus Kristus Kawlo badhe mirengakenpeddaring Sabdo Suci Amin Pasamuan ingkang kinasih wontening Gusti Yesus Kristus, badhe maus pangango ingkang sinerat wontening Injil Yokanan bab sekawan welas Ayatipun tiga ngantos dumugi sanga Mekaten panganikani pun Gusti Gusti Yesus mangsuli panganikani menawa ana wong kang tresno marang aku, iku bakal netepi ing pituturku sarta bakal dikasihi dening ramaku lan aku karo sang romo bakal padha ngrawuhi sarta makubon ana ing wong iku. sing sapa ora tresna marang aku Iku ora netepi ing pituturku. Lan pituturku kang kok rungu iku ora saka aku. Nanging saka sang romu kang utus aku. Kabeh iku mau tak warahake marang kowe. Mumpung aku isih nunggal karo kowe. Nanging sang juru panglipur iya iku sang roh suci kang bakal diutus dening sang Rama atas saka jenengku iku kang bakal mulangake samubarang kabe marang kowe sarta bakal ngelingake kowe sapereng kang wus tak mulangake marang kowe kowe padha tak tinggali tentrem rahayu tentrem rahayuku tak wenehake marang kowe lan apa kang tak wenehake iku ora kaya paweweh jagat marang kowe atimu aja melang-melang lan aja gires Kowe wis podo kurungu, yen aku wus kando marang kowe. Aku lungu nanging bakal nekani kowe maneh menawa kowe tresno marang aku, kowe mesthi podo bunga, Dene aku lungu menyangarsani sang romo. bab sang romo iku ngluwi aku lanca iki uga kowe padha tak tuturi sadurunge bab iku kelakon supaya sakmono kelakon kowe padha percaya aku ora rembukan akeh maneh karo kowe awit panggedene jakat iki teko lan iku ora duwe wewenang setite-tite eng ngatase aku Engkang rahayu kita engkang remen gilut-gilut dawuh pangandikanipun Gusti dipun gatosaken dipun lestantunaken lan dipun tindakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Pasamuan engkang kinasih wonten Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus ngandika, "Pile Gusti, padhe ngerampungi ayanipun sedusinalip nandang sangsoro." pamilo badhe wonten kapedotan katresnan Gusti Yesus kundur wonten kelanggengen, klanggen nglanggahi kalenggahan minongko sang romo Gusti paring pangandika dumateng para murid supados sami boten kiris boten ajreh boten semplah boten rumaos kapa ing kasihahan lan kamomotan awet gusti paring panglipur inggih menika roh suci ingkang makuon tetalem wonten ing manahipun para murid juru panglipur ingkang kasebat para kletos juru Engkang paring pitulungan juru wilujeng ingkang paring pagesangan pagesanganhumateng manungso ingkang dados panglipur tumrap jaget paring tentrem rahayu Brarammila pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gus Yesus Kristus gusting yang ngetakken wontening pangan digo. pilih menawa ana wong kang tresna marang aku iku bakal netepi ing pituturku sarta bakal dikasihi dening ramaku anggen kita nggadai identitas ciri khas tondo pilih kita resnani Gusti Rasnani Gusti Yesus Kristus menika kanthi cara ngemban dawuhipun Gusti nindakaken pangandikanipun Gusti mujudaken katresnanipun tumateng Gusti matemah lumantar rawuhipun Sang Roh Suci ingkang makuwon wonten manahipun manungso manungso ngadai piandel. Manungso ngataisukorno, manungso kabr tening sang roh suci nindakaken menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Gusti. Satemah kula panjenengan kadhawen gesang wonten ing salebetipun tresna tinresnan. Awet menika pangandikanipun Gusti ingkang utami lan pinunjul. Sen sapa ora tresna marang aku iku ora netepi ing pituturku lan pituturku kang kok rumu iku ora saka aku nanging saka Sang romo kang ngutus aku juru panglipur Sang Roh Suci Sang Roh Suci ingkang kasebat ugi peneuma, roh ingkang nggesangaken roh saking tembung Ibrani ruah Roh pagesangan roh suci maringi pageangan wontening gesangipun manungso paring panglipur paring pengayoman paring menopo ingkang dados pitet deh nuntun gesangipun manungso Pasamuan ingkang kinasi ayat pitu liur yang ngetaken rumah Tengkulalan panjen Geang menika sampun kaparingan tentrem rahayu. Késang menika sampun kaparingan sih rahmat. Lumai peripun sih rahmat kaparingaken Gusti Yesus wonten ing jagat. Pramilo pangandikanipun Gusti ing ayat 27, "Kita boten dipun keparengaken melang-melang lan kiris." Sampun ngantos kiris, sampun ngadahi sumelang nanging Sumendelan pasrah Dumanteng pimpinanipun sang juru Panglipur sang roh Suci Kulolan panjenengan ingkang sampun dados kagunganipun Gusti. kita kasebat gereja ingkang gesang. Pakemplaning mendo mendo ingkang dados kagunganipun Gusti. kadawuhan netut wingking wonten ing Gusti Yesus Kristus. Lan saiki ugo kowe padha tak tuturi sadurunge bab iku kelakon, supaya sak mangsa kelakon kowe padha percaya. Pitados lan masrahaken nyumenda akan pagesangan... wonten ing rahmatipun Gusti Yesus Kristus. Pramila kula lan panjenengan Gololan panjenengan ingkang sampun nampi nitu medhai pun bon sang roh suci. Gololan panjenengan kadhawuhan dados seksi-seksi Injil ingkang kesang. Kita sami sesarengan kautus dados utusan-utusanipun Gusti Yesus ingkang ngemban dawuhipun Gusti Yesus Kristus. Berak Gadai semangat Katos dene latunipun sang roh suci Engkang berek Anggen kita samin derek Gusti Yesus kanti temen kita sami ngetut wingking salipipun Gusti Yesus Kristus. Gesang maedai, ninda akan menopo ingkang dados dawipun Gusti Yesus Kristus. akan Injil Kraton Swarga Pramilo lumantar kesagetan lumantar wekdal langkung langkung lumantar pagesangan kita pat interneten kita menego dados kitab suci ingkang Tiar buku ingkang kawaos denning sesami meluhurakan asmanipun Gusti. sampun ngantos kita kata ini Adolf Hitler. Kita mengartos rikolo alit lifestyle pun Adolf Hitler. Umur pun wolong tahun kepengen datus biarawan. Wiwit alit Adolf Hitler menikau mendetaplah mejo dipun agem kata sini jubah kepengen dados biar nanging sasampu sak sampunipun ageng lajeng Adolf Hitler meniko meribah lifestyle kesangipun. role mode nipun gantos Adolf Hitler derek kang waos ingkang inggil wonten ing jirman kanthi politik ingkang jahat ingkang suwu pagesanganipun katuntun roh suci sak menika lajeng katuntun dening roh pinunjul kepengin makan tar kantar tetes pejabat Lan saksampunipun datus pejabat lajeng kepengin gesang mubra-mubru. Ngina akan panguasipun saksampunipun gadai kalenggahan jabatan engkang inggil. Melejit ngantos nginggil datus pimpinan paling inggil wantening cermen. Pejabat Adolf Hitler menikom. hasil nyuwantenaken manah ingkang brangasan pramila merjaya nem yuto, la nyekso tiang-tiang yahudi sae putra-putra nem-neman lan sepuh tindak tandukipun boten ngener datang roh suci Tindak tandu ipun Adolf Hitler menikah kebak ing perangasan. Ngancam tiang sanes, nguyo-uyo, melotot, bentak, gampar, nendang, ngantem, ninju, ngerisa, lansak kata-kata kejahatan ingkang katindak akan Adolf Hitler. Pramilo kita sami kemutan pilih ditrik pon Hafer menika nggadahi semangat ingkang katuntun tening roh suci. Piyambekipun kepengin merjaya Adolf Hitler. Awit Adolf Hitler menika sampun nindaaken ingkang nalisir saking pangandikanipun Gusti. Dietrich von Haver Doktor ingngkag umuripun nembe wo tahun menika lajeng ngawonken Adolf Hitler pasamuan ingkang kenase wonten ng Gu Yesus Kristus gesang-g katedaan sang roh suci nggak ada roll model gaya gesang ingngkag katedaan roh Suci. Engkang lifestyle kesangipun kepak ing katresnan. katresnan. ada dasar katresnan agape. Inggih menika kados pundi kita sumuyut sumanggem nindakaken peladosan dumateng sesami lan nindakaken maringi ingkang langkung saetyamba kagem sesami lan ngluhuraken asmanipun Gusti. Sepisan malih pasamuan ingkang kinase, lumantar Paskah ingkang kaping 6 menika kita kaengetaken tening pangandikanipun Gusti Yesus Kristus, pilih kula lan panjenengan mboten dipun keparengaken ngageng-agengaken kuwatos. Mboten dipun keparengaken dening Gusti Giris. Nanging kita sampun nampi ni Sang Roh Suci. Sang roh suci ingkang maringi tentrem rahayu. Sang roh suci ingkang maringi pagesangan pneum. Sang roh suci ingkang paring panglipur. Sang roh suci ingkang paring kegiatan. Satemah temah kita menika samsaya kukuh. Samsaya bako. Samsaya kiyat. Gusti Yesus kula patendreh tuan slaminyo ngantos dumugi ing rawuhipun Gusti Yesus Kristus Kita mituhu sumanggem wonten ing dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus wilujeng ngriatenaken sumengkanipun Gusti Yesus Kristus lan pente pentekusta Gusti Yesus paring berkah amin